mengubahnya, cara mengoseknya, cara mengkuceknya dengan cara dituturi. Semerap basa dituturi, Bu? Apa-apa? Diomongi. Jadi kan tahu cara mengomongi yang paling ideal adalah tidak di depan orang lain. Jadi jenengan nek menuturi seseorang, mengandani seseorang harus empat mata. Antara mataku dan Astagfirullahaladzim. Matamu, matamu. Berarti empat mata. Antara matamu dan mataku. Nah, bahasa mriki mata apa? Mata ya. Nah, Surabaya meripat. Enggak. Surabaya halus lemah lembut kok. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti kalau jenengan kedah niru akhlak Kanjeng Nabi yang tidak pilih-pilih dengan siapapun. Bahkan orang yang sifatnya jelek sekalipun ora oleh benci nanggone wonge, tapi benci karo sifate. Nyuwun sewu, Bu, Maulid Nabi itu apa sih? Lapo sih kok kudu ana acara kaya ngene iki, apa wajib? Boten. Tapi acara begini itu bentuk senang. Bentuk bahagia. Apa? Bentuk bahagia itu bentuk sumringah. Nah, basane mriki sumringah napa? Bentuk seneng. Padha kaya ana wong wadon, ana ibu muni, "Mene nek anakku iso melaku, aku nazar kepengin maringi tanggaku HP siji-siji." Maringi HP kan ora wajib. Tapi dia memberikan HP kepada tetangganya karena bentuk senang, bentuk bahagia. Aku mene nek Maulid Nabi, aku kepengin ngadakno acara. Mergo saking senenge karena manusia paling sempurna telah lahir. Mek bondo cinta tok, Bu. Mung bondo cinta tok kula jenengan iso mlebu surga. The power of love. Do you understand? Yes. Paham ora paham pokoknya muni? Yes. Oleh takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Mantap. Bojone takon, "Lho Dek, wis teka?" Yes. Anake, "Bu Mimi?" Yes. Sallu ala Nabi Muhammad. Berarti kudu niru akhlake Kanjeng Nabi. Kula yakin sing hadir mriki kepengin anak-anake soleh-solehah kabeh nggih, Bu, nggih. Berarti wulang ana hubbi nabiyikum, cinta dateng Kanjeng Nabi. Nyuwun sewu, Bu, ternyata ada syarahipun kitab Ihya Ulumuddin. Wonten setunggal keterangan. Ternyata ada dulu itu ada sahabat namanya seringkali disebut karena dia ini ahli mendem. Apa? Kalau basa Kebumen mendem apa? Mabok. Mendem apa lagi? Keleng. Keleng. Lagi keleng. Teleng. T kan? Pakai T kan? Ya ya teler. Ada sahabat itu suka mendem, suka mabuk, suka teler. Sampai kalau orang zaman dulu, kalau ada orang yang ketahuan mabuk, itu dihukum dicambuk 80 kali. Tapi anehnya, sahabat niki ki mari dicambuk ora kapok. Habis dicambuk 80 kali, mabuk lagi. Dicambuk lagi, mabuk lagi. Dicambuk lagi. Ayo, dicambuk lagi. Terus begitu. Sampai orang yang bertugas untuk mencambuk ngomong ini. Man. Jenenge Nuaiman. Siapa, Bu? Sinten, Bu? Man. Apa ciri? Siman. Hah? Lah ya, ana sing jenenge Siman mriki. Akeh. Man, Siman. Siman. Kebangetan kowe. Kebangetan awakmu. Napa nek basa mriki awakmu napa? Kowe. Kebangetan kowe. Siman. Kebangetan kowe. Wis dicambuk 80 kali tapi kamu tidak kapok, mabuk lagi, mendem lagi, terus begitu. Rokok. Mlebu neraka. Orang yang mengejek ini tadi dimarahi oleh Rasulullah. Jangan begitu. Itu Nuaiman, meskipun dia begitu, dia sangat mencintaiku. Meskipun dia begitu, Nuaiman itu terkenal sangat mencintai Allah dan Rasulnya. Saking cintanya Nuaiman dengan Kanjeng Nabi, kalau tidak bertemu dengan Kanjeng Nabi sehari, sirahe mumet. Apa nek basane mriki mumet nggih? Aku Surabaya ngelu. Nuaiman itu kalau dase mumet apa sirahe mumet? Dase mumet. Nuaiman tuh kalau nggak ketemu kalih Kanjeng Nabi sehari, dase mumet. Tapi nek ketemu tambah mumet. Loh, kenapa kok tambah mumet? Orang kalau cinta kan begitu, Bu. Orang kalau cinta itu kalau bertemu dengan orang yang dia cintai itu ndredeg. Asik apa? Gemeter. Yang saya, Bu, ibu-ibu zaman nom biyen, zaman muda. Pas seneng kalih wong lanang, nak ketemu gemeter napa mboten? Ya kalau mboten gemeter berarti nggak cinta. Nek cinta itu gemeter. Ono wong seneng, misalnya jenengan seneng kalih kula, nak kepanggil biasanya ndredeg, gemeter. Kula seneng kalih jenengan, kula nak ketemu jenengan gemeter, ndredeg. Itu tanda cinta. Mas malah biasanya nek arek-arek sakniki niki nek muni apa? Tingkahe keliru kabeh gitu lho, Bu, apa sih? Salting. Jadi salah tingkah. Nek gak ketemu Kanjeng Nabi sedina, biasa mumet. Nek ketemu tambah mumet. Makanya ibu-ibu kudu percaya. Bapak-bapak nek ora ketemu kalian jenengan, niku ndase mumet, Bu. Tapi nek ketemu kalian jenengan tambah mumet. Kalau duwe. Sallu ala Nabi Muhammad. Saking cintanya Nuaiman dengan Rasulullah sampai dia itu setiap lisannya selalu menyebut Muhammad, Muhammadur Rasulullah, Muhammad, Muhammadur Rasulullah, Muhammad. Karena saking cintanya kalih Kanjeng Nabi. Ibu-ibu nyuwun sewu, jenengan sedina sewengi sholawat diwaos ping pinten? Nek ningali meringise kaya ora tau. Kita muni cinta, yusyarul mar'u ma'man ahabba. Kita akan dikumpulkan bersama orang-orang yang kita cintai. Kita harus cinta dengan Rasulullah, tapi ora tahu maca sholawat. Berarti itu cinta tanpa pembuktian. Padha kaya ana wong lanang ngomong cinta nang gone wong wadon, tapi ora dirabi ya kecut. Kalau baleni maneh, ana wong lanang cinta kali wong wadon tapi nek ora dirabi ya kecut. Ana wong lanang muni cinta nang ngene bojone, tapi bojone ora diparingi dhuwit ya kan? Loh, ora salah terus. Niki kula sanjangi, bapak-bapak kudu ngerti. Harus tahu pengapesannya ibu-ibu. Ibu-ibu ki pengapesane nek lagi prengat-prengut kayak ana duit. Nggih napa mboten, Bu? Karena ibu itu sukanya duit. Bapak-bapak pengen istrinya cantik loh, cantik itu bukan hanya dari sananya, tapi juga dari dananya. Nah, iki wonge saiki keplok-keplok sing njaluk duit iki. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi sedaya sing hadir mriki saged kumpul kalih Kanjeng Nabi teng ngene surga. Amin Allahumma. Berarti kudu akeh maca Ibu-ibu biasanya sholawatnya gimana? Ya Rasulullah, ono maneh? Ya Rasulullah salamun, ono maneh? Ya Rasulullah, ono maneh? Ya Rasulullah salamun, ya Rafi asyani wa Afatayati. Ayo, jenengan semerap iki lagu apa? Waktu tamasya ke Bina, pulang-pulangku. Astagfirullahaladzim.